jagat dewa batur jagat pangestu ngoro paman wonten dawuh nggih mboten kenging dipun raosi lari menika niki dipun rasani saka dumadakan sowan wonten negari Ngastina kados pundi menika paman lah monggo sandangan-sandangan dikelumpukke sami kisah saking negari Ngastina kula kok ya kawatir tratapan manah kula nggih namung nadyan semantena panjenengan menika nalindra kedah dangu dhateng pun Wisanggeni malah menika linambahi tratapan manah kula lha kok Wisanggeni kok ngejak kakangne menika lengger Kakang Durna pripun Dewate leres ngendika sampeyan Wisanggeni menika ora tau iso pisah karo Antasena menika sowanipun sampun nganggo algojo mangga kloso-kloso diluntungi bantal-bantal dikukuti monggo-monggo sami pindah saking negari Ngastina menika mangke menawi Antasena Wisanggeni menika ngantos ngamuk wonten negari Ngastina sinten ingkang saged mapaki kridanipun putu kula loro menika Dipate Tuna wonten dawuh badhe kula kanthi rembagan ingkang sae-sae saenipun kados mekaten nggih Wisanggeni anakku cah bagus padha raja sapratamu Wisanggeni pengestune Siwa Ngastina slamet tekaku wa aku ngaturke sembahku katur ya wa ndak gegem sarta tak tampa pengestune wong tuwa Tampanana nak pundi ning mestaka ndak kalungake ning lunga ya ndadekake cahya nur cahya daging rah kayuwanan prayoga nunggonmu ngadheng ngarsaning Wakmi Ngastina kaya ora kurang prayoga wa Antasena piye Pakde padha slamet tekamu pangestune Pakde Ngastina slamet tekaku ora nuwun suwiji apa aku ngaturke sembahku katur ya Pakde ya Antasena ndak tampa pangestu Tampanana tak gegem ndadekake jimat wayah was Wisanggeni wilujeng rawuhipun Eyang Patih Sengkuni slamet yang aku ngaturke begitu katur karo Eyang Patih Plasa Jenar kula tampi nggih dipun sekecaken anggenipun lenggah ya wis ora penak Eyang Patih wayah Mas Antasena wilujeng rawuhipun slamet Mbah bektiku katur ya Mbah inggih dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun lenggah yo kok deg-degan ta le wangsulan kok le gelis tur cekak aos iki nandhake wong yen wis arep nesu iki ngono kuwi Bawan Plasa Jenar wonten dawuh Gendel Rumiyin inggih wedi kula nggih kedah dipun wantun-wantunaken Wisanggeni putuku cah bagus nggih putuku cah jentara putuku cah jlonet padha kanthi raja sapratamu ya nggih putu pangestune Simbah Sukalima slamet tekaku Mbah aku ngaturke begitu katur ya Mbah oh iya tak tampa pangestune Simbah Tampanana ya ndak pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan Antasena anakku cah bagus padha raja sapratamu ya putu slamet Mbah bektiku katur suwe banget bapakmu ora nang nggon aku ora urusan karo bapak wis watara lama lho Antasena bapakmu ki ra muridku to Antasena mula wis satrepen nek mau aku ki ngantu-antu karo bapakmu mergo bapakmu ki tak anggap muridku monggo kowe ki anake bapakmu dadi kowe ki tak anggap putu murid aku ora rumangsa sinau ning Sukalima piye Kang tak slamur-slamur kok ya li semar kok ya ming sithik gitu Pak ya ming aku mau mampir ning Sukalima apa iya iya Mbak syukur ning sepi ora ana cantrik siji-siji yo pancen iki dina libur Antasena mula ora ana cantrik sing sowan tak nehi wektu kanggo ngasuh ning omah ya ngarepan ya digembok digrendel gerbang Sukalima ora tok buka pancen ora sing ning ngarepan ming Mbah Putri ketoke mangani tandurane tanggane mau wis ben pancen mbahmu ki senengane kaya ngono kae senengane wis diujarne wae wis nengke wae ya wis ming kuwi wae lek ku matur liyane ora
Ya wis, prayogane ya Antasena. Wis ora kurang prayoga, Mbah. Wisanggeni padha raja sak praptamu. Siwa ngawangga slamet tekaku wa. Aku ngaturke bekti katur ya wa. Ya tak tampa cah bagus. Antasena padha raja. Bektiku katur ya Pakdi. Ya tak tampa nggih. Prayogane ya wis ora kurang kepenak. Wisanggeni. Siwa Ngastina piye? Praptane negara Ngastina tanpa taliwara ana wigati apa? Sepisang maturke bekti kalawan ngersaning Siwa Duryudana ndungkap ala-ala aku tak nyuwun priksa. Ya biar takon apa? Siwa wis nampa nawala saka aku to. Layang. Iya. Ya pancen wis tak tampa. Nah, yen wis ditampa, etungane wis ana Sabta ari kelungguhan ing dina samengko iki, mestine layang mau wis mbok surasa. Wis pun wa surasa. Yen ngono Siwa Duryudana wis ngerti karepe layang mau. Ya, aku wis ngerti. Kowe bakal njaluk negara Ngastina. Wa, praptakon ing papan kene meng kepengin mundi timbalaning Siwa Ngastina. Nyadong dawuh timbalaning Siwa Ngastina, kepiye munggo babagan negara Ngastina iki tok paringke apa ora? Nek tok paringke aku ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan, dene yen ora mbok paringke aku karo Kakang Antasena ngamuk nang Ngastina. Wis ngono wae. Pripun paman? Monggo nggih dipun rembak. Gusti. Aja kaselak nuruti marang kekarepan, nanging aku bakal takon karo kowe. Takon apa? Ngastina sawise ndak paringake upama ndak paringake marang Wisanggeni, sirmu arep mbok kapake. Ngene ya, Wa. Sepisan gandeng aku kuwi anak ingkang ora ngerti tata krama, aku anak ing rumangsani ora ngerti subasita. Mula ora aneh yen to kabeh para putra Pandhawa kuwi persasat wis tau ngrasake dadi ratu. Nah, sediaku pancen wis geleng. Niatku pancen wis gumolong, aku nyuwun ngambil negara Ngastina sak kukupan iki. Aku pengen lungguh dampar negara Ngastina. Ora ketang amung telung kedheping paningal. Ora ketang amung sak umuring jagung sak uruping damar. Aku pengen dadi ratu nang negara Ngastina. Sawise aku dadi ratu, negara iki ora tak pasrahke marang sira, Siwa Duryudana. Ora mbok pasrahke marang awakmu Ngastina. Ora. Bakal mbok pasrahke sapa? Bakal ndak pasrahke marang para Pandhawa. Dasarmu apa mbok pasrahke marang para Pandhawa? Kinarya srana tandha bektine anak kelawan wong tuwa. Mergo ngene, ujaring para sepuh padha ngendikake wong tuwa swarganing wong tuwa ki ento nyumurupi anak padha mbangun miturut tur ya padha ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, ngerti marang pesrawungan, iso njunjung derajating wong tuwa. Kuwi wujude anak ingkang mbangun miturut kelawan wong tuwa. Wong tuwa ingkang nyumurupi anake kaya ngono mau persasat kaya wis anguk-anguk lawanging swarga. Ning nadyan to anak kuwi duwe kaya sugih blegedhu, iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa. Ning nek anake mrosal bedugal, ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh, nadyan wong tuwa kuwi urip kaya diloropake ana ing neraka jahanam. Mula gandeng aku ki rumangsani dadi bocah sing ora ngerti tata krama, ora ngerti carane ngabekti marang wong tuwa. Monggo Kakang Garwaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu kabeh ngerti tata krama lan iso dadi pemarming wong tuwa. Mula srana aku ngaturake negara iki dadi srana nggonku ngaturake bekti lawan wong tuaku para Pandhawa. Kuwi dasarku. Sebab apa tok paringake mau tok caosake marang para Pandhawa? Lho, negara iki teke para Pandhawa. Apa kowe ngerti? Ngerti. Yen pancen ngerti, ayo gagi jlentrehno lelakone. Siwa nek tak dumuk aja lara ati. Siwa ki mung ratu wakil. Panjenengan ki mung ratu wakil. Panjenengan kuwi ora duwe hak kewajiban tumraping negara Ngastina. Merga Ngastina kuwi kagungane Kanjeng Hyang Pandhu duk nalika semana. Sak dhuwure aku ora iso crita, merga aku ora mangerteni. Merga sing crita nalika semana ya Bapa Janaka, ya Bapa Kyai Njodipati. Ya. Kanjeng Hyang Pandhu nalika semana durung tutuk gone lenggah dampar wis binanjut netepi kalawan sumpahe. Binanjut dening dewa. Mongko wong tuaku Pandhawa isih cilik-cilik, isih bocah-bocah. Mula tumuli negara dititipake marang ya kuwi Hyang Dastarata, ya wong tuamu Siwa. Ya. Nanging mangune Siwa Dastarata kuwi ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Semelang yen to anak-anake ora entuk kamukten, dibantu karo sedulure, ya kuwi kadange Ipe. Sapa? Aku ora arep nyebutke. Aku. Budidaya supaya negara Ngastina kuwi aja nganti tiba ning panganing para Pandhawa. Mula Pandhawa Kurawa dibenthik-benthike wiwit cilik
aja digawe rukun nanging digawe supaya congkrah pawadane utawa dasare supaya Pandhawa aja manggon ing negara Ngastina. Mula Ngastina dadi kukupaning Siwa Duryudana. Lah sejatine Siwa Duryudana kuwi ratu wakil. Mula sampeyan manglenggana marang kluputan sampeyan lenggana dadi ratu wakil iki negara tak balekke ingkang kawogan ya kuwi para Pandhawa. Wis kuwi dasarku. Nek Siwa maringake matur nuwun, nek ora maringake nadyan aku mung wong loro karo Kakang Antasena, ning aku ora bakal wang-wang nyawang dadaning Senopati Ngastina. Sapa sing arep mbok jokke ning palagan? Tak tandingane legane atiku. Aja kowe ni. Aja kowe. Kowe cah ringkih. Kowe rembugan wae, engko nek kira-kira sing arep maju dadi Senopatine Siwa Duryudana mungsuhe kakangmu Dr. Andes Antasena. Ora usah kuwatir. Iya Kakang. Oh, wis ngono wae. Jagat Dewa Bathara paman pripun? Monggo to sami kesah alon-alon kemawon. Tinimbangane mangke malah geger. Ya to Kakang Duna. Kula wis kratapan kok Dipati. Kula krungu tembunge Wisanggeni wis kepuyuh rasane wis keweden tenan kula. Nggih, nggih. Monggo dipun rembak kanthi sae. Wisanggeni. Ana maran. Dina iki aku durung bisa menggalih babagan negara Ngastina. Lho, aku lek ngaturke nawala rak wis Sabtu. Ari tegese wis 7 dina. Mula wis menehi kalodhangan kalawan Siwa Ngastina supaya menggalih perkara iki. Nek Siwa Ngastina dina iki ora iso menehake keterangan Ngastina bakal dikapake diwenehke aku apa tok kuwi. Ngene wae saiki tak tetepke. Yen dina iki Siwa Ngastina ora kepareng maringi keterangan kalawan Wisanggeni. Dina iki tak tetepke yen Siwa Ngastina ngukuhi negara Ngastina. Mula wajib tak rebut nganggo tetesing getih, nganggo cating nyawa. Wisanggeni ora wedi mati yen to mungsuh para Sata Kurawa. Mula dina iki ngendika sing cetha, Wisanggeni negara tak paringake. Ning nek Wisanggeni aku durung iso mikir, tak gecak negara Ngastina. Jajamun tapler kena tak duka yayasinepe. Netra kocak ngundara andir. Idep nyomangolon Caka Wadanani rombranang ing jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro Kakang Prabu Karna Kawangga sampun kendelan kemawon kula wau ingkang ngumandelaken manahipun Duryudana panjenengan sagah mengsah dhateng putra panjenengan piyambak pun Wisanggeni. Kenging menapa samangke panjenengan namung kendelan kemawon Kakang Prabu Karna ing Kawangga. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro. Lah dalah Wisanggeni. Siwa Ngawangga ya dasar kepara nyata. Nggih anakku cah bagus. Anakku wong sentosa, kowe tak elikke ya nggih. Iki dudu perkaramu. Upama ta kowe pengen dadi ratu, Yayi Prabu Ngastina mesti nglilakake yen negara iki bakal linenggahan dening anakku Ndrepsila Geni. Nanging elinga, yen to sapurnaning sira ngrasake dadi ratu ning negara Ngastina, tumuli negara bakal mbok pasrahke marang para Pandhawa. Iki ingkang dadi perkara. Merga Pandhawa lan Kurawa kuwi besok bakal nglakoni perang gedhe Bratayuda. Ya kuwi katandha bali ning negara Ngastina utawa Yayi Prabu yang bakal kuat ngukuhi negara Ngastina. Mula aja nerak pacak nerajang perbatang. Aja nerak marang kodrating Wang Mahanasa. Aja nerajang marang kodrating para Jawata. Kowe tak kandhani sing kanthi becik, sing kanthi apik, kowe mulya, kowe balya. Yen pancen Wisanggeni kepengin dadi ratu, ayo ngaranana cah bagus, ngaranana negara ngendi? Negara ngendi kang bakal mbok bedah. Awakmu ngawong nggih saguh mbedah negara mau lan tak pasrahke marang sira kulup anakku lanang Wisanggeni. Siwa. Aku ngerti yen Siwa kuwi Senopati Ngastina. Mesti wae dikapak-kapakno Siwa Ngawangga mesti mbelani marang Kanjeng Prabu Ngastina. Nadyan aku kuwi kepernah atmajaning Bapa Janaka. Monggo Bapa Janaka kuwi karo kowe tunggal wadah, tegese tunggal biyung. Ewadene banget-banget. Siwa Ngawangga nggone tansah ngestu padha marang dawuhing kok Kanjeng Prabu Ngastina. Tumuli mentala paring pangandikan kaya ngono karo Wisanggeni. Wa
Taunana Windanana aku ora bakal bali marang Drepsila geni. Yen Siwa Ngastina durung tak bondo, tangane tak kringsong sikile. Ora metu njaba aku mentolo karo kowe. Kakang Antasena wis dadi Kang. Metu njaba ni aja kaya bocah cilik. Wonten dawuh nggih. Bodhono. Wonten dawuh nggih. Dipun menapak-menapakno leres ngendikanipun Kakang Prabu Karna ing Awangga. Paribasanipun sedumuk bathuk sanyari bumi. Nadyan namung sadumuk bathuk senyari jembaring bumi. Negari Ngastina kedah dipun kekai. Menika papanipun para Sata Kurawa. Menika kula ingkang menang jenenge Bur kawontenan negari Ngastina. Oh, leres nggih, leres. Nadyan ingkang Bapa ing Sukalima menika ugi sampun prasetya wonten manahipun ing Bapa ing Sukalima bilih sinten kemawon ing badhe ngagro-agro dhateng negari Ngastina menika tanggal jawabipun ing Bapa ing Sukalima. Matur sembah nuwun. Menawi ngaten sampun gumolong sedaya para sepuh badhe anapaki dhateng kridhanipun inggih menika wayah Mas Wisanggeni Pamanarya. Ketapno Purwadyabala. Supados sak mangke kadang-kadang kula Sata Kurawa sampun ajrih pejah mengsah Wisanggeni. Menawi perlu dipun totohi pecating nyawa negari Ngastina. Menawi mangke Kurawa sami kasuran mengsah Wisanggeni, kula piyambak ingkang badhe majeng wonten ing pabaratan. Adeng nggih. Menapa mboten ngeliling semi paduka menika jejaring Nalindra teka ngladosi dhateng paribasanipun pamuthaing lare wingi sonten. Nanging menawi kawontenanipun bondo kalani, kula mboten badhe ngiklasaken negari menika dipun jag-jag dening Wisanggeni miwahipun Antasena. Naik kersa paduka kados mekaten kula kantun nderek. Bodhono. Wonten dawuh. Kula suwun sampun ngantos ajrih manjing wonten ing peperangan. Aduh, nggih. Kula nyuwun pangapunten. Awak kula gemrebeg nggih. Ketingalipun benjang menika kula kaya masuk angin. Wis ta ora sah alasan kok ya gek menyang wong. Sampeyan ki ya seger ngombe banyu Ngastina. Wareg mangan wulu wetu negara Ngastina kok panjenengan iku kon perang kok ora gelem. Oh nggih nggih ngestaken dawuh. Sampun ngantos wiyung sesanggeman. Non ngestaken dawuh. Kirana ing Bapak nyuwun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit. Kartomarmo wonten timbalan ing Ajawu. Budhanu kang padha sepuh jeneng ingsun Guntur Ngedatun. Kawula non para madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo.